esuk sambat, sore sekarat, ewadene males mertobat. Ing mangka wis ana tengara, lamun makarya minangka sarana nyadong paringe kang kawasa. Ya mung dawane watak srei, ora ngudi ajining diri, mung uja kareping ati, lumuh ngaji sungkan aliti, kakyan melek gendong lali. Isu-isuan wedek. Sepot-sepotan. Isu-isuki ora sepot-sepotan, biasanya cepot-cepotan. Selamat pagi. Nggih, pagi. Heeh, pagi Dik Bet. Nggih. Rambutmu ra karuan. Sisan dimuhak. Yo, kesepakatan nembang wong loro apa? Monggo aku manut. Heeh. Nemu, Mas. Heh? Nemu. Wih, apa ki? Nemu. Nemu ya apa? Nemen to? Nemu. Apa nemu ya? Mas Tris tahu. Sesuk. Oh, sing ngibot omong sesuk kok. Piye ta ki? Saiki ki rong ketemu ya. Oh, wis lho, Mas. Hah? Sampun kok. Wis ketemu rong, Mas Tris? Aku Urung sing nemu. pan ketemu. Heeh. Apa wis sing gayeng ngono lho, sing hot ngono. Leweng ya kena. Heeh. Apa memanuk memanik. Ayo apa? Biasane, Mas. Oh ya. Nemen. Oh, iki lagu. Nemen. Jan nemen kaya Mas Heru. Ya. Yata kono. Ayo terus. Katur kagem masyarakat Wonorejo nggih. Asta Brata suka. Wah, wingi jane ujian kuning kampus wingi nggawa Mas Tris ya. Wah, hayeng jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, nggur 390. Ora dhuwur, nggur semono ora. Kumlot. Ayo niken, nduk niken. Semeneng ya. Lah ya. Mati Mas Den. Heeh. Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Iya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Masa? Nek berarti keringet
Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngenge. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa Sinden iki? kok ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampeyan yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku enggak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Heeh. Ayo. Nyapa? Ya nyanyi to mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Mosok gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara. Mosok nemune kok iso? Nemu kowe asati ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Aja gelem digandrung Pak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadal lho engko. Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih, anget-anget nggih. Mas Akbar ini nek ketemu aku mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada anu nyiksa-nyiksa sithik. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wes kon ndi. Apa iki? Yo, kembang wangi apa meng. Game. Kalih welasku. Nggih, monggo. Heeh. Kalih welasku. Heeh. Oh, jajalan aku mong sama wis tuwek kok jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang wangi mawon. Ya kembang wangi. Kembang wangi Mas Tris. Ya. Kembang wangi, engko kleru kembang boreh. Bella, dandutan iso nggih catetan barang. Lho niku notasi. Kaya jineman ngono kae ya. Di gong pira ngoten niku dhewe. Oh, tukang kecer kadang sing goleki nada. Iya. Kembang wangi, oke. Nadane nganu, Mas. Nah, Nadane C. Nah, C Mas Tris. C ning wok. Tak kira B ning C. F. B ning apa? B ning F tak kira. B ning F. BF ke apa, Mas? Itu apa ya? Iki lambemu ketatap mik ta wi mau. Heeh. Ayo kembang wangi. Monggo Mas Tris, tanjakke. Ya. Ngelilir. Jajal reve. Matur suwun Gusti. Oh to, kudu C. Oh ya luput Mas. luput. Napa C Mbah Saban? Ya, baleni yo. Tak luwili iki mau sak pira batinku. Sepurane Mas. Tak kei bayaran tambahan Mas. Wedes. Ya. Yo. Baleni ke awal iki.
podo tresno sejati. Jangan duduk dulu Dik Niken. Jangan duduk dulu. Kepengen nanu. Jangan duduk. Sinden semua. dulu. Sinden semua jumeneng. Sinden semua jumeneng. Jumeneng ke depan. Nah, jumeneng kabeh. Dik Niken depan dhewe mandu jogete. Depan dhewe kok pengen junggo apa piye? Ya mesti kayak jarak. Dadi Dik Niken sing mandu gerak. Nggo ikuti gerak Dik Niken. Gak mau. Pargoi. Lagune apa, Mas? Labuke kok gak ngatep kok. Ngawut. Masa kae buke lingkuh tapi wis ana sing ngatep. Kasepuan niku. Kasepuan. Ben. Niku jaman 6 nggih jumeneng bubar sinem niku. Ning gandeng sampun sepuh. Ngono, Dik. Apa ki lagune? Apa ngongkon aku iki? Ya ning kono. Ayo to. Apa lagune? Semarang. Bilang dulu no. Seraginan Ini boleh. Cantik. Cantik. Di depan sana. Seraginan boleh, musik juga boleh. Sayang ngono. Niken sayang. Nyapo. Wilo nyapo aku. Ora cetha. Semangat to. Oke. Ya. Heeh. Apa ki lagune? Seraginan apa musik? Dangdut ular kambang mawon. Oh ya. Ular kambang dipargoine ngono kan. Enak. Becek apa? Terus sing yoso ini kono kucluk. Apa? Nek pargoi-pargoi lho Mas. Apa ki musik biar berarti musik. Ya no musik. Napa Mbak? Mbak napa? Soto, rawon, kroto, napa? Apa? Loh. Lah kok malah takon aku mulai lho aku ki kok. Sanes apa gamelan ninggal katresnan. Sanes kok panggah gamelan domongi sing eneng kike lho. Kok ndak manuti nyapu to jane. Ya sanes. Sanes. Mas wis catetanmu apa ae to jane? Kok rasaku lagu apa panggah kuwi? Lah malah cucur babuk ngene aja. Catetanmu kuwi lho. Pak. Wi walike malah nyukur. Oh, ikan dalam kolam. Jangan Piye dulu. cocok kuwi. Janganlah ikan ke wo. Tirukan Dik Niken ya nggo jagete. Halah nerokne aku lek kangelan. Bisa. Ikan dalam kolam Mas Tris ya. Ya kanggo penutup medley Agustusan. Ya. Penutup ngelatih. Oke. Medley disambung-sambung diwiwiti kok lancaran 45. Ya. Gugah rasa nasionalisme. Ya. Engko dilanjut lagu-lagu kemerdekaan ngono lho. Nggih. Pun siap? Yuk buka saka tenor. Yuk. Negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila. Dumadi nalami tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945. Veteran Rahayu Ola Biskom Paris Veteran Rahayu Ola Biskom Paris Dumandang bareng maju ninggal tekad Rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, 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 wis tetap merdeka.
kasih kandung badan. Kita tetap setia, mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, seribu rambut kembali. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku Indonesia. Maju tak gentar, membela yang benar. Maju tak gentar, hak kita diserang. Maju serentak, mengusir penyerang. Maju serentak, tentu kita menang. Bergerak serentak, menerjang, tak gentar, menyerang. Majulah, menang. Merdeka! Diniken terima kasih nggih. Diniken. Terima kasih nggih. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Wis, yuk nutuk lakon Malik Slendro ya. Raja Suya, heeh. Ditutukne Mas. Yo, ayo.
sit ana ing kamar iku kudu guyu dhewe. Guyu apa? Ah wong ya sak rombongan. Wong ya bendina pethuk. Kok jek kotak-kotakan. Kotak-kotakan apa? Ana sing delik-delikan sesuatu. Kudu mbok ngonone engko. Wes. Ya jal krasa ora. Yo. Ngalor ngidul tapung gelang mungkep cilik saibob bungah rasaku yen mulih bakal tak pondong. Nek Mas Heru iki mondong apa dipondong ya? Ora cetha. Dik sin. Kelinci muncul dik sin. Ya. Arep dibawakan Dik Sinta. Mau awan isih siraman seduda. Bengi isih nyinden. Wah, sekti tenan. Nah iya. Mangga ki, Dik. Nggih. Ya. Ngobengi kutha sateruse ing desa merga aku hanggoleki sing tak tresnani linciku ucul lengaman Surabaya terus nyang Bali mangulon lunga nyang Bandung ora katamu terus aku nyang Jakarta jebul ora Tembang menika nggih kunjuk kagem sedaya para warga masyarakat mugi kenging damel jampi sayah. Mengko rambatan sing keloro anu dijaipong nyemek-nyemek. Oh ya. Yuk.
jebul ora ketemu aduh kelinciku aja beda aku terus beli nyasa marah kelinciku bos ana dewe sing kabante. Kelinci ucul wis katur Mas Gareng. Wah, luar biasa. Aku salutku karo dusun Wonorejo ki patut diacungi jempol loro. Kok iso? Ngatasi mung sak dusun lho. Heeh. Ning iso nganake wayang regeng gayeng kaya ngene. Heeh. Ngono kuwi yen ora didukung karo sengkut gumregute lan gotong royonge para warga masyarakat tangeh kelakone truk. Oh, ngono ya, Gong. Heeh. Ya ibarate yen diibaratke kae kaya sapuduk kae lho Dik Bagong. Piye? Sapuduk kae yen siji ora bisa ngresiki regetan ning yen akeh ditaleni kuwi iso ngrampungi gawe. Oh, ngono kuwi dadi berfilosofi ya, Le. Heeh. Awake dhewe iki mung kari mengisi kemerdekaan. Ya toh? Mengisi kemerdekaan. Para pahlawanku sumaning negara biyen leh berjuang ibarat mung nganggo pring dilincipi nanging iso mardekake bangsa iki. Mula sing kudu ditulat karo kanca nom-noman ya iki. Heeh. Aja geger perkara apa nek iki nyedhaki taun-taun politik. Mula sing waspada aja nganti terpengaruh karo omongan sing ora-ora. Dadi sapa wae presidene nyek yen kowe lara ki sing nyambangi panggah tanggamu. Oh iya, Sadurunge Dik Nyeken tampil lagi sing urung nembang ayo Beatrice karo Dwi ngadeg bareng. Yo. Yo. Ya. Jumeneng. Ora disepati, ora usah. Wis isu-isukan wae, Dik. Sepot-sepotan. Isu-isuke ora sepot-sepotan ning biasane cepot-cepotan. Selamat pagi. Nggih, pagi. Heeh, pagi Dik Bet. Nggih. Rambutmu ora karuan. Mbok sisan dimuhak. Yo, kesepakatan nembang wong loro apa? Monggo aku manut. Heeh. Nemu, Mas. Nemu. Wih, apa ki? Nemu. Nemu ya apa? Nemen to? Nemu. Apa nemu ya? Mas Tris tahu. Sesuk. Oh, sing ngibot omong sesuk kok. Piye ta ki? Lemu. Saiki ki rong ketemu ya. Oh, wis lho, Mas. Hah? Sampun kok. Wis ketemu rong, Mas Tris? Aku Urung sing pun ketemu. Heeh. Apa wis sing gayeng ngono lho, sing hot ngono. Le wong ya kena. Heeh. Apa memanuk memanik. Ayo apa? Biasane, Mas. Wah, ya. Nemen. Oh, kuwi lagu. Nemen. Jan nemen kaya Mas Heru. Ya. Yata kono. Ayo terus.
katur kagem masyarakat Wonorejo nggih. Astabrata suka. Terima kasih. Wah, wingi jane ujian kuning kampus wingi nggawa mastris ya. Hayeng jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, Gur 390. Ora dhuwur, Gur semono ora. Kumlot. Ayo niken. Nduk niken semeneng ya. Lah ya. Mati Mas Den. Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Iya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Masa? Berarti keringetnya pesing kabeh ambune. Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngengek. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa iki? Sinden ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampeyan yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku gak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Ayo. Nyapa? Ya nyanyi ta mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Masa gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara. Masa nemune kok iso? Nemu kowe asati ambyar-ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Aja gelem digandrung Mbak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadal lho engko. Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih, anget-anget nggih. Mas Akbar ini nek ketemu aku mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada anu nyiksa-nyiksa sithik. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wes kon ndi. Apa iki? Yo, kembang wangi apa meng. Game. Kalih welasku. Nggih, monggo. Kalih welasku. Heeh. Oh jajalan aku, mong sama wis tuwek kok kon jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang wangi mawon. Ya kembang wangi. Kembang wangi Mas Tris. Ya. Kembang wangi, kok kleru kembang boreh. Bella, dandutan iso nggih catetan barang. Ngono niku notasi. Kaya jineman ngono kae ya. Di gong pira ngoten niku dhewe. Oh, tukang kecer kadang sing goleki nada. Iya. Kembang wangi, oke. Nadane nganu, Mas. Nah, rek. Nadane C. Nah, C Mas Tris. C ning wok. Tak kira B ning C. F. B ning apa? B ning F tak kira. B ning F. BF ki apa, Mas?
Itu ya apa ya? Iki lambemu ketatap mik ta wi mau. Heeh. Ayo Kembang Wangi. Monggo Mas Tris, tanjake. Ya. Ngelilir. Ra iso keganti sapira lho Mas ki Mas. Lebih kiki sapira lho iki. Ra njajal reve. Matur suwun Gusti. Oh toh, kudu C. Oh ya luput Mas. luput. Napa C Mbah Saban? Iya. Ya, baleni yo. Tak luwili iki mau sak pira batinku. Sepurane Mas. Tak kei bayaran tambahan Mas. Wededes. Ya. Yo. Baleni ke awal iki. Dadi tandha tresna sejati. Jangan duduk dulu Dek Niken. Jangan Aku duduk dulu. Kepengen nanu. Jangan duduk. Sinden semua. dulu. Sinden semua jumeneng. Ya. Sinden semua Wah. jumeneng. Jumeneng ke depan. Nah, jumeneng kabeh. Dek Niken depan dhewe mandu jogete. Depan dhewe kok pengen jlungo apa piye? Ya mesti kei jarak. Dadi Dek Niken sing mandu gerak. Nggo ikuti gerak Dek Niken. Gak mau. Pargoi. Lagune apa, Mas? Labuke kok gak ngatek kok. Ngawut. Masa kae buke lingguh tapi wis ana sing ngatek. Kasepuan niku. Kasepuan.